Jenang kula mat lali aja lali ali-ali iku silih kula aja dianggep sepele kula mboten melu amung hati tansah lei ketoken Pak Narjo nganti besok apa bakal bali yen bali bejo kula paman yoga kendang bendhe sira tabuhna kanca warna sun kibarne kibar sembarang dina kibarne ditilan mongso kibarne ditilan mongso
pernah usamata siyaka domakarya angangga karyaning praja muregata arca hoi hoi ah hoi ah hoi ah hoi ah hoi ah ya Duryudana madak ratu ing Astina apatihe sengguni sesepuhing Durna Sena Pati Bambang Asatama woi woi ngawe wadya bala mungsa ing ayuta sorak-sorak karone kuta iya mano pedat mentaneng witing sawo sirahe kelak-kelo sajang gembelo cucuke abang ulune rada ijo najan waya bengi nanging isih padang gawe trenyuwe wong kang padha nyawang oi ya buta ijo matane plola-plola ada serambut tendemblo atur mung siji loro asolae brakas nanging apa ranggakas gaweane ya mung mangan iwak mentah ora wegah najan dudu wayah ayo ayo
Ya, yes. Ayo, ya, aja, aja, iya, aja, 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 aja. Ja, eh, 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 iya, ya, ya. Ya, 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 yes, ya, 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 yes, ya. Eja, eja, ayo, apik tenan, ayo, asik iki, ayo, eja, eja, ya, ja, ya, ya, ya. Ya, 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 oi, aja, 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 ya, ah, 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 ya, ya. Oi, oi, ah. Sun iki tutaning nata Prabu Kenyamaca pait rupamu bagus taruna atma mandu ning di pati magang anyar Yowa mame Prapta Bisma Prapta Nira dinutus Narapati ning Tyas atma mandu ning di pati sono duta minajingga ingsun bondo oi ya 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 ya
banjering turangga Hesti kata Raja lelayu sapi maneh rupamu ding celone hiburan apa tak sing kuburan kang remeh amung kowe sing ora marai amung kowe sing ora marai kawemu kono suwi kuwi kaya kanca kudu bali kalau kae gulune rada serak ra para bapak, para ibu ingkang tasih wonten dalem ugi tasih wonten ing margi. Monggo kula aturi hampir sani kaontonipun godhemipun neri kanca paguyuban Yaksa Muda ingkang pentas wonten dalemipun Bapak Slamet Winarjo. Lah menika putra putri panjenengan. Monggo Bapak Ibu. Foto rupa budaling wadya kumura tumandang kirang-kirang jogetan nang tandang jumangga kumraka lelobana wasa makasya kaya makarya ngangkat karyaning praja goreng Kuntarja wes
suri pujaan sang dewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu sarinade awas wow Popo ayo mulai singgo sirah arane cape sanding mata arane kuping atiku acur berkeping-keping tiwas disayang kok ra iso nyanding ayo sebelah kesis beras ketan go gawe lembar Joko gawang tugas kiper sore-sore laku muter-muter ketemu mantan kok atine bapak ibu ngaji banjur kataman tak kira aku sing dadi tujuan jebule monggo pelarian sebelah kesis